ketemu neng endi paranmu, apa kowe isih eleng aku, janjimu lan tresnamu bisa gawe ayam engap tuku nanti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku. Terima kasih komunitas Duo Jo. Tolong aku terdiri Bitar. Luar biasa matur sembah nuwun Bapak. Daya prakatipun sembah nuwun. Masyarakat Sumber Pojong matur sembah nuwun. Pak Sis, matur nuwun Pak Sis. Iya, iya. Dari angin sugeng rawo, Mas Lidik. Bojomu di kamarku, neng hatiku kaya kowe, neng sandengku ngene rasane yen kangen kowe, terus aku yo mung kowe tak kowe nganti selawase. Aku ra bakal bisa lali esem lan kuyungmu. Anu, Mas. Asik. Komunitas pendemen ini kuduk dari Tulung Agung. Musiknya kalem ya Mas, musiknya kalem. Yo. Musiknya agak pelan. Musiknya agak pelan. Iya. Terus terima kasih matur nuwun. Oke, komunitas dari Tulungagung. Letar kediri. Selamat datang di Bumi Arema. Matur nuwun kanca-kanca komunitas. Bumi Arema. Sepesa kunjung lumateng sedaya pugawa-pugawaning praja. Matur nuwun. Desa berkunjung. Musike alon cilik Mas. Bedok voltasine turun. Yo. Bo. Asik. Yo, Mas. Biasa. Tepuk tangan kanggo Mas Klitik Lunduk. Ya. Tangan Mas sembah nuwun kanca-kanca komunitas Dujo. Sembah nuwun penggemar Mas Siswanto. Nggih, Mas Siswoko. Mas Siswoko. Lah marai melu ya lagek bengi iki tapi ya lumrah. Arep didobel mawon nggih mboten saged nggih Kang Mas. Kula Kyai Jumpan Lumajang Mas Suwandika. Nggih. Nggih, alhamdulillah pikantuk berkah
bulurah sedaya perangkatipun dalu menika kula kluthuk saged silaturahmi warga masyarakat Sumber Pucuk. Oh nggih, matur suwun sanget kula ngemawadili saking kanca-kanca. Nggih nggih. Lumantar panjenengan nggih ngraketaken kekadangan anggenipun nyambung seduluran. Dalu menika mboten kendhat, Mas. Lho, sinten sing kendhat? Piye to dalang iki? Pripun iki angel niki? Dalu menika mboten kendhat. Sing kendhat kendhat niku mboten wonten pedhatipun. Wah. Oh, ketoknya oh. Dalang lari sok kupingnya ngeragas. Kere tenan ini. Nggak digeragas-geragas ke mas? Amo tuk. Jajal mas kutuk. Ngeten. Terus munti kulo kepingin jalan terai. Nek ya, omong. Ponorogo kali Pucuk kan pun bito. Kendat ini nopo mas? Sik. Nyapo? Ketoknya dalang ini kok mulai wayangan langsung nyapo. Olahraga gitu. Loh nyapo kok? Kok roh weh? Lagi training ki. Wah, wayang ngurus lagi. Wow. Lah kok ora gawe ngene dinceng karo rombongan saking awe iki ya dagelan mripatmu ya maling. Lho ngono kuwi. Apa ngarepa ya mopo ki nek ngagem jarik ya jerone kudu dirangkepi. Lah kuwi kok nek nganti ora katokan kok mburi dikira sajen. Bener Mas, dikira sajen. Lah apa Mas kluthuk iki? Nganti dirogoh cacilik dalange ora keri terus wengi. Pangsamu. Berarti tau roh niki Mas. Matur nuwun ora elok lho kowe. Sowan Kyai Sumber Pucuk. Mbah nuwun wis. Ya apa? Panitiane istimewa. Grapyak semanak blobok gupuh aruh ku ki suguh dadi siji. Ngedap-ngedapi. Hmm. Dandane ning dhuwur. Lho, luar biasa. Panitia kene iki jan ora kaya daerah kulonan. Lho, cikat cakut Trenggenas lan trampil to, Duk. Wah, lagi teko wae langsung tes. Donat. Wah, suguhan jajan cilik-cilik pemanas, pemanas. Iya, iya. Terus apa ki jenenge mau roti? Hmm. Aqua. Hmm. Terus minuman Pocari Sweet. Wedah, kuwi ditokke kabeh. Tokke kabeh. Ngerti kuwi sing teko. Ayo. Saking cepete. Ya, Pak. Panganan rung tak pangan, minuman rung tak wis diundur neh ning pawon iki mau wis. Lah kuwi kurang cepet tok kuwi. Lah anu Mas, saking grapyakipun sederek Sumber Pucuk. Termane menika wonten rawuhipun Bapak lan Ibu Lurah sing kulina panggap panjang. Matur sembah nuwun. Sami jajaran Muspida lenggah sedaya. Lah nggih. Tektosipun Mbah Camat nggih lenggah. Ibu Lurah saking Jati kuwi so ingkang garwa Bapak Yoyo. Ngeten iki cara kula dadi camat ngeten isin lho. Kok ngoten Mas? Kelurahane wayangan kok kecamatan ora. Nggih. Oh no. Paling ora kecamatan ya wayangan. Oh, saiki wis dipermudah lho. Dalam wis dicicil. Ora perkara kuwi jane. Nyapa? Mergo kelurahan iki iso wayangan. Hmm. Iki mergo sponsore kan ya akeh. Apa, Duk? Kok sponsore akeh iki lho? Lha kae, toko Sampurna kae ya sah. Lho. Kok anjokono nih. Waduh men toko iso. Ya kene iki acarane ruwat kala bersih desa. Oh bersih desa. Bersih desa. Mula mujudke syukur barokah Allah dalu menika Mbah Lurah anu Bulurah. Bulurah. Saged maosaken syukur. Alhamdulillah sembah nuwun. Lurah ki nek putri. Nuwun sewu. Lurah ki yen putri. Iki Mas. Sok kala adek-adeke niku kuat. Kok ngoten? Kula saben taune mesti ngawontenaken ruwat kala utawa ngresiki desa Guwak Sukerta. Nggih, Mas. Kula dalu menika nanggap wayang ki mujudke syukur, Mas. Syukur kalian ingkang Maha Kuwaos. Leres ngendikan panjenengan. Mergo lek ning ndi-ndi nggon, lek wis ngomong nanggap wayang wis padha karo awake dhewe jejering umat urip ning alam donya. Wes wayang ki ngelingne menungsa kang urip ning alam donya, wayang ki wayahe sembahyang. Loh, omonganmu kok tuwek, kamu kok panganamu iwak kirek lho. Kok sawaya sembahyang barang. Kok kok tuwek men ngomong ke ya biasa wae ra dhuwur. Tapi rasa mbok meneng kene wong aku mek rong bungkus aja aja. Wong syukur ki lak kaya ndene Bulurah syukur. Warga masyarakate dijak golek barokah bareng-bareng, nyuwun berkah bareng-bareng. Syukur. Welek ngomong syukur nun sewu Mas Masis. Nggih. Masis woko. Nggih, nggih, nggih. Re Maskis. Kok Maskis wis to? Mas, kuwi contongmu mari mrongos lho dadi arep ngomong Masis nuk paling utune pasangan nae Mas. Paestu kok arep ceblok niku. Lah nyapa awakmu yo SMS ora cetho. Lah kuwi tak SMS to. Tuk CPT DTG LKS BYG MLI. Apa kuwi? Tuk cepat datang ke lokasi wayang sudah dimulai. Lah, tak balas to kowe? Piye? Oka. Apa? Oke.
Lah kula tangleti to Mas. Wong jenengan pun jejer. Lah nggih kula pun jejer. Bodolan. Lah kula tangleti PSN DMN. Artinya nopo niku? Posisi di mana? Lah apal sih to kowe? Piye? KRG KTS. Apa kuwi? Karang KTS. Ya bener kono. Oh nggih, RT KTS. Nah, kula balesi to Al apa ALMT SBR PCNG. Apa? Alamate Sumber Pocong. Nggih, tak balesi. Kleru. Tak balesi to. Terus WSRH. Apa kuwi? Wis roh aku yo. Lah kok randah teko kula ya pegel to, Mas. Lah nggih to, sing ngenteni iki karo Mas. Delalang iki pun limbukan. Tuk tanda seru. LBK MLI. Limbuan sudah mulai. Iya, cocok nih gue Mas. Ini tak balas itu gue. Iya. MTM PCK. Apa? Matamu picek. Oh, iya ngono iki karo Adi nih kok malah. Lah masa yang udah gila no SMS telepon orang ngangkat itu orang kuat itu kebangetan loh. Lah aku yang ganggu privasi penjenenganmu lah yura kepenak to. Oh iya aku pas sare bapak. Lah gini rupamu yang cepuk no kan dadak ngomong sare barang. Syukur, wis penting. Ngeten, mriki nang jauh Mas, Mas Es. Iki. Punta, mriku pun, monggo. Sak penake lah. Mas, pokoke mas. Enten esing. Mas Ko. Nggih, Mas Ko. Kowe lek ngomong syukur. Iya, iya. Mas Hadi Seswo lek. Nah, ngono lho, Mas Hadi. Nah, ngono. Ngeten Mas Hadi. Pripun, Mas? Pripun to, Sule? Wis sajake wis seneng karo aku apa wis to? Nikah lo? Ada. Napa? Aku bareng nyawang Mas Hadi. Piye? Kok ageman? Gawe ageman putih-putih. Lah, napa sawang kok kono? Malah kaya dokter hewan. Kere dicai. Lah wong putih ki perlambang resik kok. Iya ya. Ngono dadi. Iki Mas leres. Sakarane kita jejere manungsa niku. Nggih. Ya suci tutuk lahir lan batin. Betul, betul. Berusaha Mas. Leres. Nggih, Mas. Pergo wonten tetembungan ajining lati kuwi saka diri, ajining awak gumantung saka tumindak, ajining raga kuwi saka busana. Wong Allah bakal sirna, wong salah mestine seleh. Seleh. Seleh ngono Mas. Oh, kowe iki jak omongan temuwa kaya ngene iki ra mudah. Lah kowe lek ngomong tuwek pedhot musuh aku. Kok pedhot piye kowe? Lah kowe lek ngomong apa mumbang pertamamu? Ajining diri kuwi gumantung saka lati. Ajining awak kuwi saka tumindak. Wong salah bakal seleh, wong ala bakal sirna, wong nandur kuwi bakal ngunduh, wong gawe mesti nganggu, wong utang kuwi nyauri. Sing ngomong sapa? Wong utang bakal nyaur, wong nandur kuwi ngunduh, wong gawe mesti nganggu. Ora mesti. Kok iso? Wong duduk kuburane ora tinggu dhewe ya. Wong gawe mesti nganggu. Lah kae gawe kuburan ya ora dinggo dhewe ya. Lah kae mergo ora dinggo dhewe nggih mendem urip-uripan kowe kuwi lho. Wong jak omong-omongan kok kono kuwi lho, ora nyaut blas kok. Ngono menawi kula badhe ngaturaken nggih menika Dewi Sartika. Lho, kok Dewi Sartika piye to? Iki betul. Wo kae koperasi goblok. Matane saka ndindi iki lho. Lah kok jebus Dewi Sartika. Ngono. Tulisane mlenos. Iki ki ngrembug syukur mergo iki nyutakoi bumi. Ngene, wong lek wis ngomong syukur ki nun sewu. Wong lek wis ngomong syukur ki ra ne apa-apane yen wong lanang nun sewu. Iki kula niku padha karo andum ilmu. Andum ilmu tegese nun sewu. Dadi wong sing raruh ben ngerti, sing ngerti mbok menawa ben saya ngerti. Bapak-bapak tuk bak syukur. Lho. Kok iso kowe ngomong syukur ngene iki wis barokah lho. Barokah. Tapi lek ngomong syukur ki nun sewu. Yen biyen ngabdi kuwi iso diarani syukur, tapi yen jaman saiki iso ndelok wong sing syukure gedhe karo wong sing ora seneng bersyukur iku iso didelok secara fisik. Lah niki kudu digoleki Gus. Luar biasa niki Pak. Niki. Ngeten. Pripun niki Mas? Sing syukure gedhe lan sing ora duwe syukur kuwi dununge ning ndi? Yen wong lanang-lanang ki mujudke wong sing syukure gedhe, mergo besok wong lanang-lanang ki besok cadangane swarga. Mergo murakapi keluargane, mergo dadi presiden rumah tangga, mergo golek pangupa jiwa kanggo nyukupi keluargane. Tanggung jawab. Dadi 90% besok wong lanang ki mlebu swarga. Wah, matur nuwun Mas Klithi klutuk. Lah, yen wong wedok itu ada dua alternatif antarane swarga karo neraka. Lho. Gak padha to? Gak padha. Lho. Mergo wong wedok iki iso didelok antarane wong wedok sing syukure gedhe karo wong sing ora seneng bersyukur, iki iso didelok saka secara fisike. Kok iso? Kinun sewu.
umpamane. Umpamane. Oh. Wong sing ayu-ayu, ki besok cadangane malah neraka. Lah wong ngene ane didandani ben ayu kok nah, malah justru malah wong sing dandan kaya ngene iki besok cadangane neraka. Lambimu jorono-rono lho kowe. Saya berbicara tapi saya mempunyai alasan yang tepat. Jawabanmu kudu kon apa konsisten lho. Don saya Mas Hadi. Nggih. Wong ki kudu tetep apa sedikit nyukuri pinarengane saka Gusti Kang Murbeng Dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Contone nun sewu. Wong wis diwehi paribasane idep wis apik saka kala sik kurang trima sik ditambahi idep palsu. Dadi kurang syukur. Ora syukur. Oh ya bener lho Mas. Oh pinter berarti. Kuwi jenenge nerak kodrate Gusti. Nerak bener. Meripat wis blalak-blalak. Sok kala sik kurang trima template lensa, template plastik. Ya ben ketok ayu kok, ketoke ayu, tapi kuwi kurang syukur pinarengane saka Gusti Kang Murbeng Dumadi. Ka tanggamu kok Hong Kong iki ya gayane gelensa. Gelensa. Delalah ngewangi mboke cetik geni, delah geni nyiprat yang meripate. Saiki pi picek bocah sik. Oh, lah ra syukur kuwi. Ora syukur. Bebendu, Mas. Bebendu menika. Iya. Menika kok masang leres. Sakala wong wedok enek sing nyurungi mbangir, sik kurang trima. Iya. Budal ning ronggone rumah sakit. Sik disuntik solikin ben bangir itu salah satu bentuk memusuhi labimu. Lah omong kalem-kalem bae to. Iso muni solikin. Wong sing niku lho Mas Hadi, wong sing irunge bangir ben bangir nang rumah sakit suntik solikin. Hei, Pak Idan. Miturut kedokteran secara medis nggih suntik irung ben bangir kae jenenge silikon. Lah iya doktere jenenge Pak Solikin. Wong kowe ora kenal lho kowe iki. Contong nek rusak ya ngono kuwi. Wong kowe ora kenal lho kok. Ya sing rono kowe ya. Lah iya. Untu miji. Untu wis miji timun. Sakala wong wedok sing ayu-ayu sik kurang trima ditempeki kawat, tempeki begel. Lah kowe ngomongi bojomu dhewe ya mbok kawat, kae mergo kena bebendu. Lho. Nggih kawat delalah nggih kawat 16-an. Lah terus seminggu cangkeme ambles. Entak takoki Mas apa, Nduk? Oh, kedosan to kuwi. Kedosan kepanan kurang trima pinaringane saka Gusti Kang Murbeng Dumadi. Mula cadangane apa? Mula saya bisa menyimpulkan bahwasanya wong ayu ki besok cadangane ki neraka. Beluh. Ana neraka, ana swarga. Ana swarga. Lah terus sing manggon besok sing manggon ning swarga ki malah wong sing elek-elek. Wah, iki. Lho iki Mas Adi. Berbahagialah orang-orang yang elek-elek. Leres menika. Kok iso ora padha? Mergo wong elek-elek ki oleh rezeki sithik, akeh ora dienggo maneka warna, rezeki sithik akeh dicalengi, yen wis rezeki mau ngluwuk dadi siji, dienggo munggah neng tanah suci, munggah haji. Mula cadangane swarga, Mas. Sing ngomong kuwi. Lho iya, kudu kena kanggo tanggung jawab. Lho ndak masalah. Wong ayu ki besok cadangane malah neraka, Mas. Wong elek swarga. Yen kowe ngomong berarti jawabane wis mbok tak cepake, Mas. Wong buka kudu iso nutup, wong gelar gulung, wong ayu neraka, wong elek swarga. Aku takon. Yen tekok sing angel pisan, eman-eman utek golek pikir. Seki ketoke leh kemlinti kaya ngene subut utek. Eh, ora nggih pancen dulur tuwae mesti kowe. Piye napa? Saksi wonten panjenengan lho. Kula saksinipun. Yen ayu lak neraka. Neraka. Yen elek swarga. Nah, wong ayu neraka, wong elek teng swarga. Swarga. Nggih. Nuwun sewu. Napa? Bu Lurah Hartini iki ayu pelek. Aduh. Biasa ya. Lek wani jajal. Omongo kowe nek ra pengen kepotong 500 kowe, ayo. Ayo omong. Astu lho Mas, niki blak kotang mawon prasajan. Amargi Bulurah niki pun maringaken harta lumantar Bapak Ketua Panitia. Punten kula kangge sangune jenengan. Nek sampeyan jenengan ngelek-ngelek Bulurah titen kula sing boten trima. Nah, ayu neraka, elek swarga. Bulurah ayu pelek. Iyo kowe. Bosok kowe. Ah, omong kowe. Anu. Nek ra pengen dingit tumbali desa kowe. Ayo. Anu lek ate kok liyane kuwi aja nyambel lho iki. Ora iso. Wong sing gawe ukara mriki kok. Soalipun sing nimbali nggih panjenengan. Sing gawe ukara kowe kok arepe bleset kowe. Anu Blurah. Ya po. Potong wira. 500 kowe nganti bleset kowe. Ora wedi aku. Lho. Lah kok kowe ora wedi? Wis lunas ae aku ya. Eh, asemila kok wis dilunasi to yaan. Ayo balik. Yo. Lah liyane kuwi aja. Ora iso.
Wene iki. Takok tanggoku mau bojoku lho. Mah, wong sing nimbali bulurah sak prangkate kok. Bulurah. Delio dilu to bubunya. Ora iso nyapo. Weng nganti kena hukum pelanggaran. Ya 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 lah. Pencemaran nama baik seseorang. Ora ora aja ya aku ngomong yo cetok nyapo lho. Tetap uber iki. Ora iso Bulurah Hartini. Ya. Kuwi ayu pelek. Kelap nyantene kelap. Ya wis lho. Kelap. Ayu pelek. Ya ora mesti yo kadang ayu kadang elek. Ora konsisten iki. Ora iso. Ya krek uber ya. Loh. Kamu harus tanggung jawab, Cok. Lah tanggung jawab tapi sing buta kok aja Buartini. Lah sing lenggah sapa? Sing Buartini kuwe. Bulurah. Lah gini kok ora tak sebut klak kleru aku. Buartini iki ayu pelek kok kadang ayu kadang elek iki. Rumangsamu. Yo lek pas becekno ayu lek tangi turu elek lho aja iki. Kak. Ora mesti. Kak. Bu. Bu. Pokoke kudu satu jawaban. Potku men kok jawaban loro dingge kabeh. Ayu pelek, ayo kowe. Ayu. Ye, ayu. Jelas Mas, ayu napa? Berarti ayu ten neraka. Wah, wis. Ayo. Sori, Mas. Jawab lho, tunggu. Pangapunten, Bu, pangapunten. Sori Mas Hadi, sori. Ayo, tenang. Sori Mas Hadi. Lurus niki. Napa? Sori, Jo. Napa? Janin neraka. Lah terus? Tapi sarene Bu Artini iki alhamdulillah ngasto dadi lurah, bersih desa, ana ing Sumber Pucung, terus nanggap wayang. Nyenengke masyarakat, nimbali Mas Hadi sing saka dadi dalange, nyeluk dagelane kowe karo aku. Nyenengke warga masyarakat ya, akhirnya Bu Artini swarga aja. Jani nerok aja. Jani nerok aja. Ya ampun. Pinter tenang tenang. Aku mbak sesok nyilih cangkemmu. Tadi, neng nerokoknya mek nyeluk dok, lup, entas ini. Apa tuman no ngarep Merdona nggak payang nekaknya Mas Glidik lunduk nah, terus nimbali Mas Hadi Siswoko tadi dalangnya akhirnya Bu Artini swarga. Itu loh. Oh, iki lho, jawabane wong wedi kepotong ini. Mas iki jawabane wong klejingan. Wong kok. Wong iki sing mbok takone ya Bu Artini iki ngopo kok. Lah mula kuwi aja gawe ukara sing marahi masyarakat kuwi menjadi bayangan utawa menjadi momok. Ya witekno. Kabeh prilaku kuwi iso diwiradati lumantar saka jati dirine dhewe-dhewe. Ngono lho. Lah witekno sing mbok takone kuwi. Lah nek umpama ngene iki nek wis diarani bersih desa. Kelak ngilangi Sukerto, Sukertaning sengkalaning desa. Dadi sing diarah kuwi saka bumi pertiwi sing ditembung utawa sing dijangkah kuwi papat keblat lima pancer. Ngono lho. Wah, omong-omong dhuwur bener to. Papat keblat lima pancer. Rupane nggawa rega to, Mas? Lah jelas niku. Rupa nggawa rega kuwi iki paham ora papat keblat lima pancer iki paham ora iki. Lah aku ki nek pengen pinter mesti tak srawungi kyai sing pinter. Pengen iso ngaji aku mesti gandul sarunge yai. Lah ndek iki aku tau gandul sarunge yai, ben tak ganduli melorot larangkepan. Pek udo. Lah iso udo iki lho, ya paling ora sing digoleki lak niku to, Mas. Wah nggih to. Ngene, nun sewu iki lek sing ngomong bersih desa niku kula niku ilmu tuwek kula tokne, Mas. Lho. Jangkrik sangke tuweke ndasi nganti murup lho. Aku percaya kowe omong tuwek percaya. Kesoan lagi jo iki. Wakae. Don saya wae kopi ya. Iki ge Mas, Mas pas kluthuk pripun pripun? Ngelak jenengan. Mboten iki mau kutah niki blegiten kula lho Mas. Nggih, asis woko. Duh, jan wis. Jan iki sampean iki dalang apa ning kafe kok. Lah nyapa? Oh, dep-depane. Lho, gawane dalang iki ya ngono kuwi. Mulane bojone dalange akeh-akeh mesti buka warung to depot. Lah nyapa? Ha mulih mesti nggawa ingkung kok. Omah ra tau masak mangsamu. Hadine oke. Lho niki ben saya barokah nggih Mas. Nggih. Wong piye? Iya. Lho. Kok iya piye to kowe iki? Motor kok pakai sing liwat aja. Lah trapi geratan kok. Lah ngono niki wae kula meh geger lho Mas. Kok ngoten Mas? Enek wong numpak pedah motor. Nggih. Buanter cah nom loro. Nggih. Kula lak nyabrang kali anak kula. Heeh. Buanter lah kok kali bapak kepolisian setempat lak pun di wei lampu. Nggih tanda larangan. Ah, larangan. Buanter lah kok kula nyabrang rem dadak. Nggih. Tuwit. Lah kok kena sing kleru deke kok sing diseneni kula. Kok ngoten. Goblok tuwek nyabrang ra iso kowe. Lah ndelok kowe iki ratan gedhe. Canom niku lho, mbok canom sakniki lak sok kala unggah-ungguh. Subasita tata krama sopan santune lak sok kala dilalekke. Lah nggih sok ngoten niku. Kula ngelus dada to, Duk. Aku ngelus dada ya ampun, mosok. Tak lah iya. Kok roro aku diseneni tuweknya nyabrange gak iso.
kula ya terus Mas helmmu bukaan kupingmu rungokno kula ngoten. Nggih. Jane sing goblok iki dudu aku. Sampeyan kuwi lho sing mendu. Lah ngapa? Lho karek nabrak wong tuwek mbok rem aku. Nah beres ngono lak ya penak. Oh karepe malah mbok iki jane diutang akeh paling Mas kuwi. Kowe iki jane ganteng kok kocluk iki. Gobloknya orang dana nabrak ngono to malah. Nggih. Nyuwun larasipun nggih Mas. Ha nggih. Larasi slindru. Jal kaya ngopo? Heeh. Sapa ora? Sasa. Nek nembang lho iki. Alah pegaweanku nembang. Piyai Sumber Pucung iki paling ora kasih iki kene iki mbiyen ludruk ya nek ketoprak ya nek. Wah, Mas ludrukipun kathah. Bapak Masiran menika ketua ludruk saking Sumber Pucung. Sopo yo padheku uripe ning Sumber Pucung kene. Lho lho. Sapa kuwi? Usaha apa? Pak Topan mbiyen. Oh ning anu bojone Mbak Duna kono. Mbak Duna. Kone tanpa sah. Yo. Aslesus. Aslesus. Kuburane nek kono lek kowe ape nyusul yo pendem kono lah pokoke. Matamu. Ono. Mergo ning ning isore ringin ngono kuwi akeh. Lah kowe mbiyen nek kene gaene sarapan. Sarapan tapi utangku ora tau tak sahur mbiyen. Warunge sapa? Mbak Tin. Kok yo ro warunge Mbak Tin bareng warunge Pak Wondo pojokan niku. Ya berarti suwi ning kene. Suwi aku ning kene. Ning ndi? Biasa kan karep pasar kono. Bakulan ora nang apa ngemis tak kira kene ndek setan ning kono kok iso iso tembang to iso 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 tenan ora mun cepelekne aku matur nuwun bulu rasa kalian lah ngono lho penak caki jak nembang kok jajal ki arepe ngopo kemeng kadung tok iki nyilih larase walang keke roh raja matur nuwun ibu lurah sekalian ngene penak nembang ki laras ki pas ki bener iki sing darane budaya ngene ngene kudu pas cepane matur nuwun ibu lurah sekalian mergo adik ki cah nom sing tresno karo budaya mergo yen awake dhewe sampe jenenge ora tresno karo budaya kuwi padha karo adik salah mergo asor luring bangsa gumantung kabudayan matur nuwun ibu lurah sekalian apa meneh wong kene iki nembang eneke kowe karo aku ki lak ya duwe to dol tinuku nah aku sing adol woi jam iki ngono kowe iki jan coba niki ngapa larasipun anu nggih slendro nggih nggih neno neno engko nek wis aku nembang ya lambimu bahno iya yeah, yeah. Jadi sosok irama selaras yeah, yeah, yeah. Antarane kuwi karo aku ki iso balance sosok imbang boleh ngomong cerita ngono aku lagi paham nah, pengendangnya ada lho roh Mas Buji awet deh kok Kalimantan ketinggalan bareng kok kene matur nuwun aku piye pe ubah lambimu melu aku ubah iya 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 matur nuwun ibu lurah sekalian ya Mas Buji ya aku betul matur nuwun ibu lurah sekalian wong kok obahnya ora kok terus jare kok obah cangkemku lah kowe sing obah lambemu tok malah koyo WC ora maksudku obah iki karo kowe mengeluarkan suara ora kok obah ketok, wah bocah kira pengalaman. Obah. Obah kartoke suarane bengok ngono. Ya Mas Buji kali mlampah Mas. Bengok. Matur nuwun ibu lurah sekalian. Weh. Matur nuwun bengok ibu lurah sekali. Weh. Sik Mas Buji sik. Nuwun sewu Mas. Mas Hadi. Oi. Ora kok bengok Mas. Wah, jan bocah iki ora iso. Ketokke swara ngono. Jan niki wong ngendikane kon bengok. Kok kon bengok? Kowe iki nek tak jak nembang kok angel to. Lha lek angel rasa digarap to saja. Ya to nek dijak omong repot. Repot rasa teko titip ra apa-apa lho kowe. Kaya becek ae kok iso. Lambemu, lambemu, pirungokno. Lambemu kuwi gathukno karo lambeku. Oh. Dadi sapa do?
Ditenono lek ora iso. Aku Romo. Kowe tak omongi alon-alon angel lera. Romo iki kon ngambung kowe. Ono to. Gatone. Iya iya. Antane lambeku ya. Roh. Aku ngene iki haus aku. Gatok karo lambemu. Wis rombengi. Ora kok jak omong-omongan. Lambengi bumi kok kosek aku. Matur nuwun. Bulura sekalian. Ingkang sampun tersebarin hiburan. Wis tak gatone lho, lambeku tak gatone lambemu lho. Ketok kok enak lambemu. Wah, masalah ya ampun astagfirullahaladzim. Maksud saya ki ora kok lambemu mbok kokop nih. Lu ngomong katanya mulut gua suruh gantokkan mulut lu. Yang keliru itu kamu. Ngapain gua salah, Bro? Ngapain sih lu gerak mulut-mulut gue tatap mulut gue? Lu ngomong apa lu? Kocelok. Maksudku ki lambemu gatok ki gatok karo ukara sing tak tembang nih. Oh nembang. Nah, ngono lho, ngono nembang ngono lho. Ngene iki mbok yo nglenggahke Mas Hadi. Ora dilenggahne iso linggo dhewe dilenggahne. Ora. Terus sampe stroke piye dalange yo dilenggahne. Maksudku ki iki lho, mbok yo sapa to sing ngasto? Mas Hadi. Nah, sing lenggah sapa? Mas Hadi sing saka. Nah, kene kowe ngerti mbok yo diajeni. Lho tak ajeni yo ndelok Pak ngene iki piatone yo pendek yo 15 juta ya semua api paling tak. Kaya roh. Kok kaya sapi belah. Jadi orang aja ini. Orang matur. Nah kan dulu. Terus ya, ya. Berarti nih ya lho. Berarti nih ada. Ya. Matur nuwun ibu lurah sekalian. Ingkang sampun kersa caos hiburan. Samingki nyatakan seni kabudayan. Mugi-mugi bulura angsal berkah saking pangeran. Aduh ya amin. Pinter jebulane mah. Ya ampun. Samingki nyatakan seni kabudayan. Ayo. Muki-muki bulurah seger kuwarasan lan pinaringan berkah saking pangeran. Winter mah. Ya apa? Tak idone raimu lho. Napa to? Kebo komplang ngamplung sakit to, Bos. Lah aku ki yo marem to, Jo. Marem yo marem tapi ndak kayak gitu ekspresinya. Seharusnya gimana, Bro? Ya enak ya, wah pinter wis, Jo. Oh, ngene iki lak myayi. Tapi ngene myayi ora kaya wah. Bater kowe. Bosok kowe. Matur nuwun penonton kang tindak mriki. Kula dongakne sedaya kathah rezeki panantane sing ra gelem tindak rene tak dongane muga-muga tambah anake sik ya ya yo ora padha mau akeh rezekine lak ya paling ora mburi ki napa gedhe barokah e lak ya padha. Tapi tenan nek dalang apik sinden ayu-ayu. Terus daglane nom-nom yogane ya apa jenenge ki sigrak-sigrak. Iya. Lah nek ora ndelok wayang ning malah ratu mindak. Oh iya kowe ya. Oh sing dikarepne sing ten omah Mas. Lah itu kan sing ora ndelok sing ning omah. Lah kene nek iku lak privasi mereka masing-masing. Privasi, jangan tapi jangan oh iya. Lah emang kenapa lu? Karena gua enggak udah lama enggak Kula meling dumateng para petani. Solate aja nganti lali. Apa maneh cakluduk yen pas lagi tandur. Solate aja diundur-undur. Ya yo, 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 ya y
ya iyo iya iyo ya e ya iyo iya iyo ya e ya iyo iya iyo ya iyo ya iyo kula meling dumateng para wiyaga ayo yen tak delok salate wis genep limo anak ya gotuk sing tukang ngendang ayo Mas Puji ora lali nindakke sembahyang amin kula meling dumateng para pesinden yen tak delok salate ra nganti leren yen kuwi delok ana asmane Mbak Dwi ayo sregep salat lan sregep ngaji apik apik iki lho nah kula meling yen dadi dagelan ayo oke bener jo ora lali nindakke perintah pangeran ana dagelan jenenge kluthuk karo Joklitik ayo bocae bagus duwite rasa iti alon Mas Puji ya iyo ya iya ya iyo ya e ya iyo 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 ya iyo ya iyo alon kula meling tanpa musik yen dadi dalang nah iki bagianku mesti apik nih stop tanpa gamelan ayo stop gamelan wangsulane mas ana yoga ana pengrawit ana sinden ana dagelan kabeh dirangkul dadi siji iki jenenge Mas Klitik niku adil karo aku kudu sing apik duduk sama rendah berdiri sama tinggi oke jajal kaya ngapa kula meling dumateng Kang Asta dalang ayo yen tak delok salate wis arang-arang kirim ana dalang asmane Mas Hadi Siswoko ayo ra tau salat seneng gendhai tangga ora usah Rasa ora iya. Wah, paling ora kiyo. Lah iya lho, sing dadi pengarep kok. Palipate ki ana kene. Kesing ngendhek ki tong-tong parun iki dijukuk rasane ben nyawiji berkumpul menjadi satu, ngono lho. Labemu lek dadi jaya endoe ra. Tingkane bulurah tenan nek sampe ngepek. Wong arepe ngedukke harkat martabate dalange lek. Guyon, guyon, jos. Paling ora iki dipadakke. Dipadakke sing apik no. Kula meling dumateng para musisi. Musisi. Nah, musisi. Insyaallah besok bakal munggah haji. Bareng-bareng sowan bapak ibu yai. Bengi iki oleh rezeki sing barokai. Tak ngono lak ya apik to. Apik lho, malah sing aku dielekke. Jajal goleke sing apik, Mas. Kula meling ingkang ngasta dalang. Dalang. Salate wis arang-arang. Ana dalang tugas mane Mas Hadi Siswoko. Ora lali nindakke perintah agama. Nah, ora lah ya penak to. Iya to, jelas sesuk disambung meneh. Napa? Jane dudu kuwi. Lha apa? Ngendaki tangga. Kok panggah ngengkel kuwi? Wis urung trimo Mas Cuk. Wong kok panggah ngengkel kuwi. Macange dalem, Mbok. Ingkang baku dalem nika dalu tirakatan. Nggih. Tirakat nyenyuwun mring Gusti. Nggih. Sesarengan ikuti sesarengan kalian warga masyarakat Sumberpucung sedayanipun. Mula kasengkuyung kalian warga masyarakat sedayanipun. Mugi-mugi menapa ingkang dipun jangkah kinabulan saking amin amin. Sedaya kula wau nyuwun barokah saking ngarsanipun. Alhamdulillah Allahumma amin. Nggih, nggih. Sinambi mlampah nggih, Mas. Nggih, menika wonten pamundhut ingkang kathah sanget. Kyai Sumberpucung menika paling lunak, paling
apa enak. Jadi teng wayang niku nggatekke teng pelawak ya seneng, ora kok pelawak metaraman, ora kok pelawak ludruk, semua sama-sama dinikmati. Karena pelestari budaya yang paling unggul, paling luar biasa adalah masyarakat Sumber Pucung. Nah niku kalau wingi ngrawuhaken parade jaranan Mas. Nggih, lomba nggih mboten lomba ning sedaya kala mau dipun tampilaken selama tiga. Tampilaken. Malah bojoku ya melu. Melu dadi apa? Nek jaranan. Jatir. Lagi metu penonton wis keplok-keplok. Hebat mergo ten. Apa mergo apike Mas? Mboten Mas. Mergo gerakan tarine sing dudu kuwi. Lho lah. Bareng metu lho kok lali ra kantokan. Ya malah penontonnya penak to Gus. Berarti jarane wedok. Sinambi mlampah menika. Inggih menika wonten pamundhut. Nggih. Dan weh ingkang dereng dipunaturaken menika ingkang napa sonten sampun. Mbok menawi menika wonten pamundhut Mas, menika sepele kagem amargi menika bersih desa. Nggih. Sing sibatipun sedekah bumi. Nggih Mas. Menika wonten gandengipun kalian tanem tuwuh nggih. Oh ngoten. Nggih menika saking ketua panitia ugi ngersakaken inggih menika tembang ilir-ilir Mas. Cocok nu religi kok Mas, agamis. Ilir-ilir menika ugi dipun suwun saking piantun sanes. Nggih. Jan barang sindene do kabeh do blebetan sendang. Napa? Malah kaya antri cukur. Kok ali cukur ngoten? Iki malah enek sinden sing gak trimo. Tok ngoten sing gunti Mas. Nyinden suwengi wis bayaran oke sik nyambi. Nyambi napa niku? Bakul kopi lah kuwi trimo sing gowo. Bos beda iku jenenge ning kene nang ning pojok. Lah mojo lagi seneng ngono ya nampani panganan. Munggah. Mboten Mas. Niku nggih jagani lek rombongane jenengan sing nyuwun kopi. Leres. Ngaturaken tembang ilir-ilir. Ingkang dipun daulat sinten? Inggih menika cobi kula nyuwun berkahipun Mbak Kori ingkang saking Trenggalek. Kori. Kaya ngapa? Seliranipun Waranggana saking suku budaya iki kados mangkaten Mas. Monggo Mbak Kori, jumeneng Mbak Kori. Mbak Kori. Salatullah salamullah. Salatullah salamullah ala Yasin. Niki sing ngendang niku kumpul kalih kluthuk kula teng Kalimantan. Nggih Mas. Rong wulan. Oh nggih, estu pancen nggih menika kulino wonten ing laladan Kalimantan Mas. Ono tau kok kemlindi. Piye? Awak isuk to? Mlebu hotel. Mlebu hotel. Hotel apik men to iki. Kok mau wadang. Dari aku ngene, iki kocok kok ji aku. Kono ki delok apa-apa wis kan marai. Kok omong hotel kok wapi to, Jong? Tahu kula jarak, Mas. Mlebu teng hotel kali kula. Nggih, Mas. Panitianu nyepai hotel VIP eksklusif banget lah. Teng rika niku lak sendok dibuntel tisu. Nggih, nggih, Mas. Lah puji niku kula cidukke jangan. Nggih. Tenan tisune mboten kula uculi. Lah kok dipuangan tetep-tetep. Lah ngene, wah, jamure enak. Saya kurang ajar ya Mas Glidik ini. Kulah nake Mas. Pengalaman kalian jenengan sami wonten hotel, nalika pintas wonten batu. Mereka pondokan wonten hotel Mas. Banyu panas kan buatan kertas Mas. Dibuka sing telu. Nyuas langsung dan mencolot. Bapak-bapak malah niku gen rada resik kabeh. Moga Mbak Kori. Bu. Mereka nun sewu Mas Glidik lho. Gending saking Roko Mas Adi Sujarwo utawi Mas Sobeng. Nggih. Menika gendeng ilir-ilir kagem Bapak Tamat, menika mantan Bapak Kepala Desa. Sembah nuwun. Ibu Hartini utawi Ibu Kades Sumber Pucung iso perangkat, rekan-rekan panitia bersih desa, Bapak RW RT sedesa Sumber Pucung dan seluruh warga masyarakat Sumber Pucung. Menika saking ketua panitia. Ora ana bedane antara mantan karo sing anyar, kabeh guyub rukun sayek saeka kati. Bangun projo makmur ke warga. Wah nggih, nggih leres-leres aja. Oh Mbak Kori. Ini sadian apa nih? Luduk ya nyambi dadi panitia konsumsi barang. Aku ya bakal karo panitia ya bakal ngewangi. Eleh padumu ya karo ngiceng lawe apa ki ya. Dek ngidrasa nih. Ya maklum Mas, mau dek rumah mampis dikukuti ya.
bubes layak no tasi gedi dewi. Tanya apa? Karena yang leboknya lak sedeng sama. Arek bleng ngono tok. Dengi helm barang pinjelan. Mantel. Jangan kena boten. Lah nyapa dalange dinahi. Jenengan sae Mas Mantene kali kula. Kula niku dalang niku lah ya profesine luar biasa. Enggak. Nggih matur panuwun. Alate ya gelem Pak. Titip. Boten. Titip kula isin iki Mas. Alah aku arep titip jenengan. Kan malis tunggal malih. Saman lha to kok luwe tenan. Boten Mas monggo. Nggih niki sakniki nggih Pak Dalang. Ah nggih. Ora saiki kok taun ngarep kok. Ki tekmu iki. Ya ketok ya ngono to ya ngono lho sing adil dadi sik aku tak nembang sik ngono lho nek nembang musuhe tak pangan tek ya ora apa-apa piye dicaya mbok pangan segone kuwi lho oh tak kira nek nembang musuhe tak pangan lho kowe ngono arek siji eh sok kale mandi Lukas poso nyapot seniman merongos lho lah kowe ya kowe lha iki aku lah kowe ndi re wasu mileta itu royo royo tak sanggup mantenannya pun sesepuh saestu Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang dipun serat dhateng Ki Rangga Warsito menika mujudaken seorang pimpinan menika saged momong kados momong napa niku tiyang angon leres
Dadi ora kok kudu awake dhewe duwe. Cara jawane no nek cara bahasa modern sakniki ora duweni jiwa egoisme. Lah leres banget. Dadi antarane anak karo bapak, yeah. Anak karo wong tuwa kuwi sok tinemong tegesipun mergo wong tuwa ki dadi bayangane anak. Mula tumindak tanduke piyayi sepuh niku kedah dipun tata ben anake bisa nulat saka perjalananane piyayi sepuhe. Inggih leres sanget. Hebat sanget Mas Ngi. Menika pamundhut ingkang suraosipun kenging ngangge patuladan gesangipun umat manungsa kagem pimpinan sing saged ngemong bisa mujudake sing dimong bisa golek pangan. Kados menipun Ibu Lurah Hartini. Hartini adalah bapak lan Ibu Lurah sanes ingkang wonten Kecamatan Sumber Pucung. Pamundhut dipun gantos Mas menika rawuhipun Bapak Lurah saking Ngebruk ugi saking Karangkates Mas. Niki dipun arampakaken kemawon dipun dadosaken setunggal kangge panglipur menika Sri Tanjung. Sri Tanjung nggih. Napa niku Mas? Sri Tanjung menika dulure serigala. Dadi Sri Tanjung ki ya terah saka Banyuwangi. Oh, Banyuwangi. Genahno Mas Dik. Ya nek menawa kowe ora ngerti wong kowe iki ya bocah toprakan lho. Kok nganti ra ngerti lak ya gumun to. Ya ya ja ja. Ya Sri Tanjung ki saka roh-roh laladan witan. Mesti ngerti. Gawene ya Seladi Kromo. Ya. Ya ampun. Ya ngono lho. Aku nek kowe iki tak jak omongan ndang konek ngono iki aku seneng ngono. Ya ya aku ngono iki mudeng aku jaja. Pek ngetoprak suwi ta? Suwi aku biyen. Biyen dadi apa? Siswa budaya. Heeh. Aku biyen parkir, biyen parkir. Ya paling ora peran utama. Ya peran utama mbiyen aku dadi macan mbiyen. Mas Puji, kentongane cepake Mas. Duduk. Apa sih? Kalih sinten menika Mas? Menika wonten kulino wonten Mbak Peri wonten. Siap. Sri Tanjung. Tuk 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 tuk. Sri Tanjung. Ah. Oke. Satu. Wah, jangan kaya siswa budaya teman kelas. Wah, ayo. Diajeng Sri Tanjung. Jauh katimbalan. Eh, Sri Tanjung iki masih kita tambah nopo Mas, ono meneh Mas. Padha nomiku. Padha nomiku. Cek lo, lo. Kurang. Ekone longono didik Mas. Apa? Ibu bojoku sing ndi, Mas? Sembarang. Sampeyan bojoku. Ya wek, sing gandeng titik ya, Mas. Ya kene kuwe wani gawe wirang ning Taman Kaputren, eh. Wandene ndak rewangi golek tumbaling praja Mas telung pleko gumala telung gelung. Kepara nyata kuwe malah sinisian marang Gusti Prabu Sadikrama, eh. Suwono Mas Gusti. Suwuk, aku sih. Kang Mas, jenengan menika dawuh menapa Kang Mas? Ya kini kowe ora mangerteni. Pun Kakang kapapak sak bergatianing para prajurit. Ya kini entuk palapuran yen kowe tumindak sedenge. Assalamualaikum. Kang Mas. Saestu boten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ana apa Mas? Niki leres daleme Gusti Putri Sri Tanjung. Inggih leres kula. Anu nyun pangapunten tanggal sekawan welas niki waya mbayar Adira. Piro? Iki wis serius lho. Kowe kok tak nini nanani. Go. Maksud ki golek dapuan liya. Tak kamu ngiler kowe. Golek dapuan liya. Hei, lagi jadi lo kabel mbak, kabel iki orang iki lho mbak matek niki oh kene iki ra kreatif maksudku yo lah kan gowo kanca kaya sing ngene rupane lah bane sementing apa yo ora ana neh sing lucu sementing urip nek nyamuk biasane wong ngelokke iki menanam hati biasa ngono heeh aku iki Tanjung injih ketimbalan dawuh Kakang Mas katresnanku dak welehke kowe kanti orang liya wanita sing gak lebok sajroning ati kowe. Ya gini nganti kowe
kowe wani tumindak seting marang Gusti Prabu Sradi Kromo? Boten Kang Mas. Saestu Kang Mas. Si Tanjung. Inzih Kang Mas. Kowe kudune nyawang pun Kakang. Yen wis ana kedadian kaya mangkene, banjur wirang apa sing kudu ndak tampa? Saestu Kang Mas. Katresan kula bareng panjenengan mawon Kang Mas. Kang Mas. Duduk. Boten lenten tiyang jaler lentu. Ndak. Biung ban. Dawuh kanthi balan. Ban. Coba maju. Ban. Gusti Bu. Ban. Boten dawuh Gusti Putri. Maju. Tolongan. Yo kene kowe lewong awat-awati bendaramu putri e. Mboten kirang kel gentong wis dak pasake. Ban, tolongan aku, Ban. Kok aku mbok mii gitu kuwi. Ya ora wi kan banku to. Kayak aku kan njaluk tulung ngono lho. Ban, tolongan aku, Ban. Sediko dawuh. Kuwi ngomong nang Prabu, Ban. Gusti Pate. Kapi, Gusti Putri menika tresno sangat kalian panjenengan. Suwun yo, Ban. Terus meneh, Ban. Agen ngomong-ngomong, ngomong-ngomong. Agen menapa panjenengan menika ndakwa mlawi Gusti Putri menika tumindak sedek. Ora sakit raos sing manah kula Gusti Pate. Yen kula menika dados abdi wonten ing dalem kepatihan, kula mangertosi leger gedhong ing dalem kepatihan. Gusti Putri menika tresna sangat kalang panjenengan. Nanging ing menapa panjenengan menika dakwa? Dagelan apa sitok dagelan ing mah. Nanging menapa panjenengan dakwa kan Gusti Putri? Sakit raos sing manah kula Gusti Pate. Aja Gusti Putri menika Gusti kang kula tresnani. Aku pramila saking menika sampun dak maneka warna. Sejak Gusti Putri menika mboten tumindak sedek. Menapa mboten wonten priya liya kang dipun tresnani kecahi panjenengan? Ora. Pramila saking menika Gusti Pate. Sampun dak maneka warna. Sakit raos sing manah kula Gusti Pate. Bajingan. Ban. Kang Mas. Omong kok dintekne dhewe iki lho. Ban, nek omong ki alon-alon to, Ban, sing cetho. Gawe omong entere mrongos lho, Le. Kae piye to? Piye? Piye to, Ban? Sri Tanjung. Dawuh ati, Ban. Sop. Aku. Kang Mas. Kowe kudune bisa njogo asmaku ora nganti ana kedadian kaya mangkene. Ampun, Kang Mas. Aja nyuwun. Arep nyuwun lho. Nggonku arep mbok cium. Aku ora nyium. Aku ngodhek. Jeneng nganti ana mblesete kedadian kaya mangkene. Sapa sih kudu rompo wirang, eh? Ampun, Kang Mas. Ora aku. Kang Mas. Sapa dak sia? Ban, tolongan aku, Ban. Hei, ledang. Kudune kowe ngerti, ya. Yen wis ana kedadean kaya mangkene, mendah dadi apa jeneng kono ing Kadipaten. Jeneng kono Kadipaten. Kang Mas. Dadi apa, eh? Apa? Cangkemmu. Hidungmu mocrot. Kang Mas. Kula mboten tumindak sedek, Kang Mas. Saestu, Kang Mas. Kula mboten tumindak sedek. Kowe ndak takoni sepisan maneh, yo. Kowe tumindak sedek apa ora? Saestu mboten, Kang Mas. Kowe ora kalon kondo. Mboten, Kang Mas. Iki kendange telat mentem, kadung deprok. Cidore jelo. Hei. Cidore we. Tak kene iki cidore jelas kok guyu wae. Jidole ya ra mentolo ning aku ngono lho, wong. Sing guyu ben sing nanggap. Kok malu guyu? Kok malu delak. Jas. Eh, aja dibaleni awake ceblok iki. Ayo. Pripun, Kang Mas? Kowe kandha blok kowe. Saestu, Kang Mas. Kalau mboten tentu midak sedek, Kang Mas. Kang Mas. Kowe kisane patih apa jagal sapi? Gedhi. Ora-orane pun Kakang yang nganti. Kowe gelem kon aduh. Eh, hey, melbu nang ndi ku? Nyogoteku dhewe. Hei. Kakang. Kowe kandha bloke ya Sri Tanjung, hei. Tresnaku marek panjenengan, Kang Mas. Sik, op, op. Toprak ae nek barek barang iki lho.
Tresnaku mung kanggo panjenengan. Nah. Tresnaku mbarek. Bele aku keliru omong oke udumu muncrat ning rae kuwi nyapa to jane. Kowe kondo ya. Mbarek. Wis kremblok apa ora? Mas. Nah. Wis kremblok apa? Kuwi mana? Nah, urung. Iki didelok. Abang. Gerakane didelok. Jangan nganti kowe ra bloko. Lah kok kowe wis mapan. Amban. Kelunganku ceplok, Mbak. Hai, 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 hai. Hai, hai, hai. Sri Tanjung. Kowe apa ora ngerti kondange Patih Sidepakso? Kakroco gaman ora bakal tumomo. Kakroyoko ora bakal mundur, eh. Ayo. Luwe becik kowe kondo blok wae. Sojo omong ae to, Mbak. Lagi omong ora nontek eloman bisi aku bisi opo. Panjenengan matur kali kenggah wae Gusti Putu. Kowe aja gojek. Kowe aja gojek. Kau wedi meneh. Ayo. Man. Kaki kowe kondo Sri Tanjung. Kang. Bicara ki Sri Tanjung nek polio ya kowe iki. Kang Mas. Kepiye? Kula jenengan pateni mboten napa-napa Kang Mas. Nanging setunggal. Engkang panjenengane eling-eling Kang Mas. Kondo. Menawi kula pecah Kang Mas. Keteh wi apa ta basane? Nggih kedah. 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 Keteh iki nek cara keteh iki basane ludira, tenis mateng jenenge didih. Kang Mas. Ditambul enak. Engkang ludira kula agen arum. Kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Ya gini, sak banjure nanging menawi ludira kula tumindak arus. Kula tumindak sing mamak teko lho, sing mamak teko kowe. Isik to mari ki ae, aku sik brahmen, sik urung bayaran. Menawi ludira kula aku nduk aras Kang Mas. Kula tumindak sedeng bareng jenengan Kang Mas. Ditanjung. Dangao kowe. Dangao. Jenengan tek kabeh kandhamu becike ora bakal bisa buka sajroning atiku jajeng. Dadi pelet. Tinimbang kowe nyepet-nyepetin ripat. Ndangao. Jenengan teko meniku. Delengen apa sing ndak cekel? Luwe becik kowe tumek. Nek. Tahu. Gusti Putri, kenging menapa pedan nyuwun pecah Gusti Putri. Kula menika tresna sanget kalian panjenengan Gusti Putri. Jampok apa ini? Ayo mati. Wes tenanan to. Ya Allah. Ya ora apa-apa tutukno wong RT 29 ning suka wis tutup. Tutukno ora apa-apa. Bayaran piro kok mulih? Kenging menapa nyuwun pecah Gusti Putri sakit rasane panaku lho. Ngono ki tega pantes suci. Tega kalian kengkarwa panjenengan. Ya gini aku. Menika karwa panjenengan. Ya gini aku rati gonangin kabeh sing wis dilakoni dening karo aku Sri Tanjung kabeh wis dadi kaya mangkene. Ya gini kowe ora nrimake menika bener ingkang kula tresnani. Yen kudune kowe tresno karo bendaramu, kudune kowe bisa ngemutke. Kula mboten kirang-kirang ngemutke panjenengan mlai Gusti Putri menika mboten tumindak sedek. Becike kowe mbelot. Wali ala kowe. Wali karang. Boten. Singir. Iya. Nggih. Singir. Wata.
Pak Idoni. Sri Tanjung, bakal tak buktek kisah kabeng kandammu. Menunggu kuikon, duyen lu diramu anggon dua rumah teges ratu tak sedih. Bojomu turu tak? Los ae, los, los. Bojomu turu ae nyawa lho. Seng, seng. Aduh, seng. Aduh, betul. Diajak, waduh. Tiramu anggon tuarum, nanging kedadian iki bener aduh. Kados pundi kahananipun? Yung ban. Kados pundi? Jebul aku sing kladuk, aku sing kliru yung ban. Kalau mau sampun paring jauh di meteng penjeningan, menawi Gusti Putri karo penjeningan menika mboten lepat. Nanging keng menopot penjeningan tetep percaya keng karo. Aduh, pate goblok. Sakit rasane malah kula. Yo, Mbak. Aku njaluk pangapura. Aku njaluk pangapura yo. Mboten sakit. Menawa menawa kabeh wis kedadian kaya makene, aku sing kleru yo, Mbak. Ayo nyuwun pengadilan. Ora iso. Ana ing Gusti Prabu Sladika. Ora iso. Kepiye, Pi? Gusti Pate. Iso. Menika pendoro ingkang kula tresnani. Utang duit saur duit sing mbok karepke. Utang pondo saur pondo utang nyawa saur nyawa. Sing mbok karepke kepiye? Sarene panjenengan sampun merjaya ingkang garwa. Panjenengan kedah mati saking tangan kula. Aja sing aduh. Tok tok. Jawab napa iki, Mas? Iki sarene kethoprak ya anggotane mek telu. Mboten saged. Sing loro pun mati. Terus sing urip mek kula tok. Dadi mboten saged, Mas. Iki soal niki kan rombongan kula. Kula mboten trima. Merga niki anggota kula sampean pateni. Ini urusan hukum, Mas, niki wonten bapak petugas lho niki. Nyuwun pangapunten, bener. Ora panjenengan nuntut kalih kula tilimbang kula dipenjara. Terus luwe becik kula mati. Ya tepuk tangan, luar biasa. Ora lho. Iki mau jane lakoni Sri Tanjung nemu apa? Kok Sri Tanjung iso dinggih balola wong akeh lho. Ngeten, Mas. Amargi dalam napa sistem hukum dengan wis, Mas. Lah iku jajal koyo ngono kuwi. Wis, Mas. Wis bar. Mas. Mas. Aku coba buka kuwi enak ya, Cok. Oke, Mas. Wah, luar biasa. Kudune iki. Ya ta, tangi ta murat marit ta. Iki mesti puas iki. Tekese pas ngetoprak iki lho, Dok. Kudune tak tutup sik rejane janing jan. Ora sambok tutup, wis tak tutup iki mau. Lah iya urung ditutup. Ora. Lah nek pungkasane rejane jaman terus piye? Jenenge Kutha Banyuwangi ora terus mbok pateni ndorone
Wah, kabeh padha matine nyapul lho. Nek mati kabeh berarti lah ya ora ana sing nutup lho. Berarti bayarane sing ngono sing bayar. Nggih, matur suwun sanget Kang Mas. Wayang kulit niku enake ngeten iki, Mas. Oh, nggih, nggih. Dileboni lodruk nggih saged. Saged. Ketoprak nggih luwes. Nggih, kagem ngiyaraken agama nggih saged. Leres, leres. Sing baku wayang pinaka tontonan kang dadi tuntunan. Ya. Surasane Datuk Patuladan ingkang sami mirsani. Leres, leres. Hidup dengan budaya akan indah, hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan ilmu akan menjadi mudah. Nggih. Bela omong aja oke. Napa? Ndi? Iki ya. Mas, pi aku lungo ya. Duh, nembang kok iso. Nembang, nembang. Niki wonten campur sarinipun. Nggih. Dadi lari nom nggih. Beksa ngentenan iki. Lho, beksa tayupan. Oh, tayupan oke. Nggih. Buat buane. Kok Mas Klitik kalih kluthuk ingkang ngimbangi nuwun sing Kang Mas. Jadi niki mangke bar menika mangke dipun lajengaken lakon, mangke dipun sambung wonten guru. Pas teko dawuh Mas Adi. Nggih. Kula wau ngruwake klawitan sore mau wah iki mesti kulonan, iki mesti enek salah sawijining bocah STSI iki aku. Cah isi gitu. Tibake putrane Mas. Mas Adi. Nggih, menika anak kula ingkang ngrebab menika Mas. Menika wonten isi. Layana garapane ucah kulonan ya. Aku les rembug ngene keringan sikit karo kanggo aku. Wah nggih nggih. Putrane jenengan wonten pundi? Alhamdulillah yoga kula sakmenika istimewa. Nek panjenengan wonten pundi isi? Isi. Anak kula wedok wonten SMKI nembe lulus. Anak kula wedok alhamdulillah menika kelas lulus SMP sampun ketinggal ke nomor menika kualitasnya. Kualitasnya. Kelas lulus SMP menika. Kualitasnya nopo niku Mas? Penghargaan. Ora wedok iki, wedok. Saiki wis meteng bocah alhamdulillah. Blok. Kowe iki jenenge wong tuwek sing ora iso didik anak. Lah nyapa lho? Lah ngono kuwi jenenge kowe wirang. Lah nyapa wirang ya bangga no. Wah anakmu meteng nganggur kok, Bang. Ning ndi-ndi nggone wong meteng kon nganggur, kowe tau temen wong meteng kon menek klopo. Bocah angel cah omong. Ono. Monggo menika niki kasipun gagrak tayub. Ha nggih. Wonten Malangan. Nggih Mas, menika kagem para pandemen kanca-kanca. Saking suka manunggal nggih Mas nggih. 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 Ada. Nundi mikmu. Oh alah. Oh menika ingkang beksani Kang Mas. Ya ampun. Wonge loro. Sitake sapa? Ya sembarang. Penyanyi bodoh. Sinden bodoh penyakitan kabeh. Dah. Kemulan ka. Ngono ki nek pengen nanget kene dire mason. Tahu bojoku tak remasan mlayune biater. Bareng mah matak langsung. Terudul. Kelingan kucingku. Arep kelapi niki kluwejingan lho. Tak omong iku lah jagoan kali niki. Nggih. Wong biyen sak omah. Ha nggih. Enten kucing angguran iku lak niki duwe turu. Karepe golek hiburan. Lentik joglitik kucing lho. Ngono ki enak mangan mangan nak dhewe mukone pakanane nek ra enak bingung. Lah kok njuk remasen didulit. Gligan lho. Nggih, gligan. Lah pas ndoke mburine diolesi. Lah kucinge niku lak ngukur ra iso. Dilat yo kadoan. Lah kok tetane kucing niku mek oh. Piye? Kucingku piye? Arep ngukur yo ra iso to. Biasanya kucing lak dilat, didilat yo ora teko. Lah kok tak delok yo mek linggo ngene. Hop hop hop. Kita kok malah apik kowe timbang kucingku kita. Asem lah kok. Kucing edan kok. Ono jaja. Monggo, Sri Tanjung Mas. Loh, oh Sri Tanjung. Oh, alah depan-depan. Niki Mas mana sih, Mas? Sapa? Sampean sapa tuh? Anis. Anis. Yo. Gong gedhi. Thank you.
Kang patone rata, Mas. Panggih wonten mangke season kalih. Season kalih wonten gara-gara Kang Mas Kritik nggih. Sembah luwun, sembah. Eh, matur mbah wong sanget nggih, Kang Mas. Ayo bacutke lagu.